Baru Klinting, asale Telogo Ngebel. Jaman biyen ana pasangan garwa yaiku Ki Ageng Mangir lan Nyai Roro Kijang. Salah sijining dino Nyai Roro Kijang gawe keluputan yaiku Mangku Pusaka Cundrik duweke Ki Mangir. Kanggo nebus keluputane iku, dheweke kudu topo ning tengah rawa. Wayah topo, Roro Kijang duwe anak. Nanging saknalika kaget meruwi tibake sing dilairne udu anak menungso, malah anak ula sing duweni mahkota lan sisike cemorot emas. Kedadean iku nggawe Nyai Roro Kijang kawirangan. Dheke menehi klinting lan ninggalno anak ula iku. Netepi ula kuwi gedhe, dheweke lekas bingung goleki sapa wong tuane. Saben obah ana swara klinting. Akhire ula iku iso ketemu Nyai Roro Kijang, ibu kandunge. Nyai banjur ngakon nemoni bapane sing saiki topo ning Gunung Wilis. Lan ula iku diwenehi jeneng Baru Klinting. Cendeke cerita ning Gunung Wilis Baru Klinting iso kepethuk bapane. Akhire Baru Klinting didhawuhi supaya topo ngubet Gunung Wilis. Syarat kanggo iso dadi manungsa. Baru Klinting saguh lan budal. Telung atus taun sakwise kuwi, ana desa sing arep ngenekne acara resik desa. Mbah Lurah njaluk tulung marang wargane supaya mburu kewan ning alas kanggo suguhan. Dilalah saka esuk teko beduk, ora ana siji kewan sing iso dicekel. Kabeh lekas ngrasakne kesel. Akhire para warga leren karo ngenteni menawa ana kewan sing liwat. Salah sijine uang ngencepne kapak ning wit gedhi sing ambruk. Wit iku langsung obah. Kabeh padha jingkat kaget, nanging campur seneng amarga iso nemu kewan sing gedhe. Tanpa mikir kuwi kewan apa, kabeh uang banjur ngiris lan jupuk daging kuwi. Kanti rasa bungah para warga balik nyang desa. Acara resik desa mlaku lancar. Kabeh padha kumpul ngrayakne lan mangan enak. Bebarengan iku ana bocah cilik sing mara, awake kebak tatu. Bocah iku ngrasakne luwe, banjur njaluk welas asih para warga supaya diwenehi mangan. Nanging kanthi gumunggung, para warga ngusir supaya ndang minggat. Para warga kalebu Mbah Lurah ora seneng acara iki diganggu bocah sing praupane ala kaya ngono kuwi. Weruh kedadian iku, ana simbah tuwa jenenge Nyai Latung. Dheke ngrasa melas. Dheweke banjur menehi panganan. Bocah cilik kuwi bungah lan langsung dipangan. Sakwise mangan, saknalika awake langsung waras. Amarga kabecikane Nyai Latung, bocah iku menehi pesen. Yen enek kedadian apa wae sing ning desa kene, saknalika iku nggawa entong lan cepet-cepet rekat munggah ning lesung. Masio Nyai Latung isih bingung apa sing dikarepne, tapi tetep nyaguhi. Bocah lanang iku banjur menyang plataran Mbah Lurah, ngencepne biting lan langsung woro-woro. Ora bakal ana wong sing iso nyabut biting iki sakliyane aku. Amarga ngrasa ditantang, akeh wong sing jajal nyabut. Nanging ora ana sing sanggup. Bocah iku langsung ngomong, "Aja rumangsa gedhe sirah lan ngremehne wong liya. Sakabehe wong ning kene bakal kena karma. Mergo wis mangan dagingku pas aku isih dadi Baru Klinting, ula gedhe sing topo broto ning gunung panggonanmu mburu biyen." Bocah iku banjur nyabut biting sing nancep mau kanthi gampang. Saka tilase banjur metu sumber banyu sing gedhe sampai nglelepake plataran omah Mbah Lurah. Amarga saking gedhene banyu, omah, sawah, lan para warga kabeh klelep. Kajaba Nyai Latung lan Baru Klinting sing sadurunge wis nyepakne lesung dinggo prau lan entong kanggo ubeke. Bocah Baru Klinting banjur ganti jeneng dadi Joko Baru. Lan daerah sing klelep iku dadi Telogo kanthi aran Telogo Ngebel.